Halo bro, halo Cak Ci. Halo bro, halo Cak San. Wah, tok ora sopan lah mbok adepno wong. Iya Cak sepurone. Malah gebres piring. Ditutupi ngono lho, nek watuk gebres ya ditutupi. Oke, Bro. Urung salaman nek salaman. Watuk butuh tepuk tangan bukan ajak salaman piye toh? Tahanmu bekas idumu nggo salaman ambek wong. Nek gebres, nek watuk ya aja ditutupi tangan, tutupi lengan topong nganggo klambi. Ngono ku tanganmu munggo nutupi idumu terus munggo nuwek panganan. Panganane dipangan wong akeh. Demeke ora langsung demek, dipilihi ngono. Lek bekas idumu kabeh ngono kuwi. Oh, gak ilok ya ngono kuwi ya. Aja terusno sing apik. Dadi wong ku sing apik. Oh, ngono. Nggih, Cak, ngapunten sepuntene sing kathah.